Pus kepareng kapiyarasa lamat-lamat umyung swane gangsa Lokananta. Mangungkung ing antariksa tinabu para kadang-kadang abdi dalem pangrawit marti budaya hambabar ladrang slamet. Tondo yekti hamrawakani beksan tayub pilangan nangka sepisan. Beksanipun ing hamangku gati benjanipun Bapa Sukareman. Kepareng kadharaken minangka panglarih ugi pangarih. Monggo katur benjanipun Bapa Sukareman. Kula dheraken daya miyat saking Palenggan tumuju wonten sasana langan budaya. Patut karna jumbuh kang ginayu sembodo iki sinedya mangke suka basuki ing kaestu barokah ing kajangan. Mugi anggenipun mengko gati Bapa Sukareman Purwa Madewusana tansah manggih kawilujengan manggih keselamatan. Lumaksana kanthi lun-lunan pendhanipun Bapa Sukareman tumuju sasana langan budaya. Kepareng kadharaken minangka panglarih ugi pangaring sampun piniji.
ngudang anak karang kadang-kadang Marti Bidaya cendok para kira-kiran dadi pikiran anak lanang aku wis duwe anak wedok uga wis duwe anak lanang tak sekolahke anak wedok ra dibedakne aja manis aja mong bicara nangis ya bocah kang wasis pinter maca pinter nulis tak kodang elak bocah manis aja mung pinter nangis dadi yo dik bocah sing wasis pinter maca pinter basa Inggris kaya ngene rasane kok manis dicampur kulong rasane yen wong nandang tresno rino wengi ketok netra montoro mabur jodi keploki andeng-andeng dhuwur pilingan gedhe dhuwur ngetok-ngetoki yen tak pandeng kok saya kelingan anjes marari mami mas mirakula sedaya sami mirsani pinara lenggah ingkang saketo kuning-kuning buah ketimun petik santukus buah jamu sering-sering aku ngalamun karena terbayang wajahmu tak rewangi lak duduk sumur mbok menawa matu sumbere tak rewangi tata lan umur mbok menawa dadi jodhone